3 skala Richter. Kerasa apa? Oh, krasa banter banget kok ya. Masa tak kula ora kerasa e. Kowe iki obasi dhewe banter banget kok rasane. Nek nggon aku, Mbak. Mbah. Kene sapa? Ayo wong loro kabeh kuwi. Oh, wong loro. Aku iki ditimbang kowe iso padha kok. Aku gumun le mangan iki piye lho cah loro iki kok iso. Mangan ya delehke lambe terus dikunyah. Terus dimplok maksudnya. Iya, maksudnya iki manganane apa ngono lho. Manganane nggih padha jenengan kuwi. Apa? Kodhok. Nek dicekel mak tetat ngono. Kodhok kerok kuwi jenenge. Tetat. Iya. Wah, ayo cah, piyai loro nyekar kabeh. Iya. Jane aku pengen nembang anu, ayo takon nenggang baji dot kahur. Terus kula kan nembang apa? Kowe joget. Modiar. Masa joget? Ah iya ora apa-apa nggo ngilangi lemakmu ku sing. Kula ora iso joget e. Iso. Aku tau weruh le latihan ning omah ning ngarep kaca kae. Treng tak gendandak-dandak. Treng. Tak gini aja. Heeh. Aku dikirimi bojomu di video kok. Mboten ya. Oh, Kae jogete ora ngono ki nek ora bojoku ki. Mbok omongane sing apik ora. Lah primen ta? Kuwi jogetan di video karo bojomu. Oh, tak kira pas kalih bojoku kula. Kae pas andukan ding ya. Tak kira joget, anduke kayak mburi ngene kok sek. Terang tak terang. Ndakin. Iya. Ya ora, wis sak loro cah loro sing iso genti-genten apa? Gerajakan ya kena. Ya, kuwi kok dibawani piyai loro. Ya, sing gedhe-gedhe. Heeh. Mangga. Sapa ora wae? Sabar. Ya meso krungu wae. Krungu lah aku ora budek kok. Sapa sih? Sapa? Sapa sih? Salah siji. Ya Tatin ya kena. Ayo ya kena salah siji. Oh Tatin sik wae sing anu. Sing napa? Jawa Mbang. Eh, Saka kono krungu kok bareng aku omong kok ora krungu mong kanggo sound system lho. Ya bener bapake kae suda rungon. ora ya aku krungu. Jenengan aman jelas kok. Jelas wae. Ya, mambiat mayon antarane salah siji sik. Kowe Tatin ya kena, Wayu ya kena rasa rebutan. Sing mah kiri. Oh, cen kok, Pak. Iki mau sing kare dhewe ora jelas lho. Nek sing jelas aku meneng wae. Jelas Sik. wae. Ayo, Nggih kula, Pak. kowe tekan kene karo sapa? Kalih bojo kula. Numpak mobil. Nggih. Oh, liwat ndi mau? Lewat dalan. Oh, ayo sing ngono kuwi kok lek ngomong kok ora krungu. Kula ya iso nek kene krungu. Kowe ndene karo sapa? Bareng bis. Bareng bis ora nggo mobil. Ora duwe Tekan kene jam pira? jam 7. Jujuk endi? Mriku niku. Wis nganu lho. Ah. Kok kandhane ngeyel. Lah iki mau muni piye jal? Lah krungu ora? Ora. Weh, berarti ya budek. Aku ki ora budek lho. Lho, hae-hae mah. Lah iki dalange sing ora jelas kok. Jelas wae. Yuk kowe mau tekan kene jam pira? Jam 7, Karo Pak. bojomu to? Nggih. Numpak mobil to? Numpak mobil. Jujuk kono to? Nggih. Wis mambu dong. Sampun. Ayo wis ngono kuwi lek Oh, aku wis cetok kok. Nek karo kowe cetha. Kowe tekan kene jam pira, Tin? Jam 7. Numpak apa? Bis. Anu jujuk endi? Mriki niku. Wis mambu dong. Mpun. Karo ngomong sini. Ah. Ya berarti budek, Mbak. Piye? Piye? Kowe iki nyeluk dalang kok iya. Lah Mbok sisan. Terus aku le moro. Ngono. kok melet barange. Ya men ya. Ora melet yo kon melet kok. Sapa sing ngakon sapa? Ayu kok. Ya ora wae. Nek aku ya paham ta, Yu. Omong aku mau paham to. Jenengan nek ngomong kalih ayu kula ya paham. Kula ya paham. Lah iya. Nek omongan karo aku kok aku ora paham ya. Aku iki kupingmu iki apa, Yu? Budek. Ora yo. Lah Yo. krungu ora? Ora usah ngono, wis pokoke wis diseseni piyai akeh. Nah. Nek kowe iki pancen suda rungon. Wis diakoni ora apa-apa nek le ayu ning budek. Ha iya. Dalange mau jelas mboten nggih? Mudar ora.
Jelas kok. Aku budek tenan po ya. Iya. Jajal sesuk dipresakke. Engko nek klebon kae katen bat barang. Wong kowe iki nek muni utek-utek kuping iki ora sadar piye nek ngebis barang ya wis aja. Iso nek preksa bareng le jenengan nggih. Emok aku ora budek kok. Mboten budek ning ra cetha. Sapa? Jenengan. Cetha. Ora. Awang ayu wedong kok. Anting we anting sing cedhak pangan. Miki ting. Piye, Pakde? Padhe dengkulmu mlocot kuwi. Pripun? Mau dene karo sapa? Kalih Pak Parjo. Oh, Pak Parjo sopire sinden. Nggih. Numpak apa? Numpak mobil. Tekan ngendi? Tekan Tekan kene. ndi piye Ayo maksudnya? jujuk ngendi? Oh, totok ini. Tutuk ini. Nggih, totok. Tekan kono. Tekan kono. Mak murung mau. Ya piye to kita kon sing ngendi sak to, Pakde? Mak murung mau. Kuwi ora budek ning tekok kowe iki ya. Konjur sasarane anting barang. Lah ya heeh. Nesu karo aku tok wae aja karo anting. Konjur anting barang dunake pekok ora. Lah ya heeh lho, oleh omongan kono jelas ya kowe le nyaur ya. Wis mangan urung, Ting? Wis ta? ngono Ting. Sampun. Wis Mimi. Pun. Ayo wis meng ngono kuwi kok. Aku ya pun Mimi. Ha sak ngarepmu aku ora takon. Lah piye to? Ayo mbok ya. Ayo gek nembang. Oh iya sih. Mulane tau jagongan karo aku mburine jebloki mercon gedhe banget. Tuwarno aku arep mlayu tatin malah mercon kok mingmak. Plik. Lah wong mercon ming cilik ngono. Parjo. Iya. Salah siji sik, ya. Mambiat mayon. Mas susu? Kok Mas susu ki piye? Den kau susu tuh. Susu untuk anak-anak ora. Lah nggih, mangke ana susu untuk dewasa. Ana. Anlin Oh iya. pertumbuhan tulang. Kowe nggo wong tuwa. Ha iya. Nek wong tuwa iki ya butuh susu ta. Kaget. Nek cara Banyuwangi jan ngono kuwi. Man, blong tung tak. Ya ora ya omong tin aku arep ngendang ngono. Lho kok wong arep nendang kok dadak omong. Ya aku kan Omahe Mas Denko ki Solo meng arep ngendang dadak tekan Kulon Progo. Tintin aku arep ngendang terus bali ning Solo nah kowe ki. ya kan Kowe ki sing pekoki kowe. iki Kudu anting. ten riki lho. Kan aku terkejut. Kae mbok rondo nganti sedakep meneng wae kowe. Betara guru e. Apa? Tangane loro kok. Iya, tangane loro. Nek Iya. kaya sedakep. Ya kowe. Suara. Kowe. Aku ya sawarane Bathara guru kok ngepek Bathara Pathuk. Betara apa? Pathuk. Pathuk. Lah kok pathuk? Bathara Pathuk ki anake Semar. Aku ora tau ngematke wayang, kowe nek wayang wiwit ya padha anting turu. Iya. Rupane kok Bagong ngono. Persis lho kuwi. Lho matane mendul. Aku ki ngelekke Elisa malah kowe mota-mota. Lah iki nek karo aku ya kurang ajar kok kuwi. Ya, Bojone Ayu ki. Sapa? Kuwi iki genjik. Oh nyengir-nyengir kayak genjik toh. Persis wi rambutnya bukaan. gandeng belang biangan Nyerang Nyeram bayi
iki sumpah aku barang kaget aku. Aku lagi ndelok sing gampang kok kaya latihan kulintang. Tong tong teng teng tong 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 teng tong tong blang blang. Edian. Piye nek kaget piye rasane? Ora piye-piye. Masa ta? Biasa aku nek kaget. Ora dak dikduk ngono. Rak ngopo. Aku lino kaget kok aku. Sosok kulino beda karo bayanganku. Loh, maksudnya piye? Beda bayangannya piye? Wis kek nembang rasaku kek ngomong. Arep mangan iki ning jebule iki ngono. Heeh, ketoke kaya mangan cemplon kae kan batinku ki mesti jerone keju. Heeh, bareng tak cokot cepluk ngono ki meng gula Jawa. Kuwi kan beda karo bayangan dadi kaget. Gula Jawa men. Gula Jawa ya tetep dipangan ya. Ayo aku ngomong ora tak lepeh kok. Aku sebarangku kok. Oh iya. Pianyu wangi kulon gunung wetan sagara lor lan kidul alas angker. Piye to iki jane sing ngendangi karepe? Kuwi sing ra iso kowe, iki Banyuwangi asli ngene iki. Terus aku kan piye nek ngono? Aku emang kurep yo. Terus bar mangkurap? Ayo sembuh. Lho. Ngene iki ngono. Entong tak tong. Nek kok kodhok. Iya. Wong loro mengkurep kabeh malah penonton ada kura-kura. Mau melahirkan ini. Ayo gek malah do mat-matan. Kang Nek cara Banyuwangi jineman. Jineman. Heeh. Ting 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 tang ting tang tang entung plang gendere nek neno nek neno. Lololi lololi. Terus mondong apa? Kono alo. Halo Pak Wanda. Aku suka padamu. Ora sok mancing-mancing ngono kuwi. Lah ngopo to? Nek ditanjiki tenan. Awani piye? Lho, aku ora ngerti Wanda iki nek nganu ringut. Iya. Ngopo nek ringut? Adek mben nesu ki nyokot debok saking jengkeli karo aku tak kon juwuke wayang ora gelem to. Oh, ngono kuwi deboke mung bolong siji. Lah, Sik ndek kudune wong nyokot debok kudune krowak kok mung bolong siji. Ayo, ning mung siji tok untune. kok lah aku seneng sing ra ndek untu ngono kuwi. Nek nyokot kan ora lara. Ning di au. Iya. Iya. Enak Pak Imawan ora penak. Pak Imawan nggih seneng nggih Pak nggih. Oh nggih lho. Kowe iki kurang ajar. Iya. Mangga. Aja bareng wong loro. Jiro lu. Aja.
anak India Gumel yaring gumel yaring Gumel yaring gumel yaring Taman Sari Nuswan Tara Wis engko nek apik cah loro tak paringi Napa? kepiting Aku njapit lara. ora iki kepiting nih ya ora sanding Piye to? wis tak gane bali wae Kolesterol, Tanggaku, tak kolesterol. ora kolesterol tanggaku iki mangan kok ngene iki ra iso le masak. Kepiting iki ra angel mati. Cemplungke nggon lenga panas, dintas, usih urip, lagar dimplok nyapit nggon kene. Dijejak sing kecapit sapa? Tanggaku kuwi saiki disigar niki terus. Nek omong wis. Lah niki sing ajeng maem sinten? Aku, Nek kejapit wah aku biasa kok karo kepiting iki. biasa dijapit. Oh, sadurunge dhewe japit tak japit sik. Kan japit to, aku ya ngono. Emangnya duwe japitan? Duwe, Lah ndi? ora tak duduhke. Ya menang kuine no. Iya, wis gawe wis. Engko kowe yuyu wae. Ndak kaget mangan kepiting. Durung tau mangan kepiting to? Malah kaget lambe. Empon nggih pas temen jenengan ten Sumatera niku. Oh, Kalih Bu Pras nika lho. wah, isin-isinke wis. Sinten? Kowe sambel kok tekan pilingan. Ki le mangan kepiye cah iki aku. Kula mah. Iki lho. Iya nang kono disuguh menu seafood kae kepitinge capite sak meneh-meneh kae yo. Ceblok ngono kuwi. Kepitinge iso gubet ndas capite ngono. Sating terus anci jenenge. Lah capite yak-yakan mangan ngendi-ngendi. Saking gedene. Ayo mangga.
Duo jumbo. Iya. Wis keparengan. Lho. Kowe kira sasok ulah loro wong to? Apa sontek sikne apa piye? Sontek apane wong edan kok kok disontek. Ah edan ya disontek nggon sirah. Iya. Ya lara. Men uteke. Iya. Wong ana wong halu kok dihalu. Wong ki aja kebangetan le sumeh, aja kebangetan le gampangan dihalu. Ya nek wong iki halu ki arep ngejak kekancan, nek arep ndeni niat elek. Wong ki sapa ngerti? Kedung jero iso dijajaki, atine wong sapa sing ngerti. Ora suudon karo sapa-sapa, ning aku ngandani. Iya. Kan Paham ora kowe iki jak omong mah? paham iki lho Pak Dir. Jare kuwi lho. Ha piye dicopot ta piye? Rarangkepan. Ayo sik nek nyindan aja nganggo jarikan, nganggo klambi renang berarti. Iya. Wong jarikan kok bingung mulane dikulinake jarikan. Sekarang itu sudah mulai getol, sudah mulai di mana-mana ada apa jenenge iki? Melestarikan budaya. Iya. Wong mlaku-mlaku ning mall nganggo kebaya, nganggo jare. Ning ora nggo gelungan, rambutnya diure. Melestarikan budaya Jawa. Nggih Iya. jenengan mengke nggih mboten sah copot-copot. Terus? Dienggo sampai sesuk. Ora masalah nek aku wis kulino kok aku ki. Tekan omah ora salin bruk langsung turu tangi ganti jare mangkat meneh biasa. Walah dalang harapan bangsa tenan. Wah iya kok iya. Weh rak rada edan no. Kata-katane iki sok angel dipahami ya. Iya. Ya ngono kuwi dalang harapan bangsa. Iya yang bener. Melestarikan ya Pak Iya, Dim. melestarikan. Kan wajah-wajahnya nggih perjuangan to niku. Apa? Wajah-wajah perjuangan. Jenengan Maksudnya niku. piye? Ngrekoso ngono uripku. Nggih. Wis ben sak karepmu. Iya. Wajah perjuangan iki. Oh, iki ngarake ati senengane kowe. Kuwi nek nang dalan ana wong tok uneke lho wajah perjuangan. Iya lara ati. Ayo, anu apa Caping Gunung. Caping Gunung. Madura. Iya. Dibawani Ting. Ya. Lah piye to Pak Sing Des? sopan. Sinden metal yo ngene iki. Sindian metal ya sesuk didol ada. Sindian metal kok njo malang kerik ora. Nang kene iki lenggah Pak Duko, Pak Lurah, Pak Wakil Bupati kok meten. Ngapunten. Kaya wulune keleki apik-apik oh. Ya. Sayang lele. Nek ngrungokke suara. Ora. Lar. Gah aku nek kumat. Enggak. Ya mengke disuntik. Jus. Oh, apa-apa kok diwangsuli. Nek ngrungokke suarane pancen apik. Nek ndelokke rupane kuwi cicakane mit. Iya. Nganggris ngantuk ngono iki. Ya ben apik ya. Sampe yo nyawang wae yo. Ayo, aku iki ndelok cah iki ngopo to ya. Bul ngantuk, gayane ndelokke lakon. Ya. Keguyu lho. Ayo ben dikeguyu wong kok iki. Yo, kowe ubek wae iki ngopo to cah iki? Sik to. Ya. Mun memaja kon gerak jenor kuning ratin Terus kembang ngitungi duit kaya wedi ilang. Ya matamu kok ya weruh ngono lho.
Wong iki duit iki ora tak nggo aku iki arep tak kekke bendaharane. Lah ya engko ya iso hitung-hitung. Ayo ben ngomong kowe nyanyi kok kowe iki cerewet ngopo ora? Ya. Kaya iso-isone weruh ngono lho. Iki men tak teteli ben ora tememplek. Iya. Ya. Alah. Kembang bayi madarwi. Wah. Apa? Weh, malah diwangsuli. Wis ben to. Ya wis to sampe hitung-hitungan dhuwit wae, Iya. aku tak nyanyi. Iya. Ki ora macem-macem lho, bapakne dukun santet lho. Banyuwangi aku wis diancam. Pak Dik ngene aku terus tak santet kowe. Aku tratap ngono, arep tak santet apa kok lebone kipas angin wetengmu. Engko rak kowe ngene iki terus. Ya. Ya. Digawe ngono kaya penak. Ujen. Yalah. Panas hujan, ya. Ngopo to Pak Dik nyawang terus? Kuwi lho, jarikmu lho tok cincang-cincangke terus ngopo? Tak andani to. Sret. Set jengkolmu to. Iya. Kowe ora kumat lho, kowe ora kumat lho ya. Anteng. Dalem. Oh iya sadar berarti. Nek wis ngomong ya Bapak saya. Kayak Pak Wakil Bupati Lenggah iku ora begijikan. Ya ampun. Oh, bayamu. Ngono meng arep njaluk det ya kowe. Ayo ming tekan sampean ra dikekne aku. Engko tak paringi. Tenan. Ning sing apik lho nyembang. Oh nggih. Siji sing nembang apik, loro aja kumat. Panas hujan ling-aling sayang. Kuwatir, aku suwe-suwe kuwatir. Engko nek nggon jengkelit. Pasik capek. Ayo capek. Gunung. Yo kanca-kanca bareng, yuk. Misoa capek gunung. Yo sayange Slendro. Nasun base iringane ya cara kono lho iki kendhange kendang Mbak. Wah, berarti saja entuk bojo Banyuwangi ya. Ndak mah bengok-bengok malah. Weh tuwa. Apane? Ora dong rasa ngerti.
jaro kendange lemu joget ra ono suruh sing ngendang lho. Mas sampean ganteng kok. Alah ngalem men jogetanmu dikendangi. Wingi Ya bene pas isen aku nek ra pas. Ha iya. Nek ora pas terus mau ngatungi antem barang ngene iki. Iya. Aja digawe nesu cah. Umat aku lek Semarang iki. Heeh. Ya. Jarike. Aku tobat aku. Kae ngopo kae tangane siji kae. Belajar ngene lho. Nek meneng Jawa iki Pak urane tangane siji nyekel weteng ngene men sopan. Nah. Wis ora satok owah-owahi, kono ku ora satok owah-owahi wis. Ha ngono kuwi wis. Kuwi ngopo dikempit barang ngono kuwi ngopo? Ben rambegar. Hah? Ben rambegar. Nek wis wancine mbegar iki mbegar dhewe. Piye dikenekne apa ben begar? Aja. Ora kumat to kowe? Mboten. Oh ya wis. Iya. Mangga. Ayo. Selesai. Syukur bisa bebas guna desa jadi raja ini benar janji Monas Sarenko demen aku sengsara. Sengsara duduk sengsaru. Ayo ora, aku seneng delok jogetanmu pas terus ki seneng. Tak kitang bingung trang tung tak tung tan. Jeling. Ku ora tok ngene-ngene. Manut kecereken jenengan lho. Ora tok ngenek-ngenekke terus lho. Engko pundake medun gulumu dawa banget ya. Walah nek guyu. Iya, aja ngapura. Aku sing nyuwun ki ngapura teng aja kuwatir. Kowe iki isih lugu banget dadi ana apa-apa ki tok aro-aroke. Iya. Iya go guyu tok unekke. Ngopo guyu kowe? Iya. Gerak suwe-suwe rak yo mapan. Iya. Ya terus, yuk. Syukur bisa bebas ono desa jadi raja. Jepane bakal kedunungan wayu. Nggih Rama, kula nyuwun pangestu. Yo.
Kula nyuwun pangestu supados mangke pejah kula kusnul khotimah. Ana ngapa kowe pamit mati? Tan ngrunga kula temtu tekaning pati wonten wana dipangan kewan galak. Kula mengijen tanpa mboten wonten sing jagani sinten sing ajeng urip. Wong tapa Wibawadana kula triwari pangandikan. Lesmana, wong lakoni tapa kuwi pasrah pati urip, aja gagas perkara pati urip ngelingana. Ngelingana uripmu ning alam padang kuwi sing keparing Gusti Hyang Karya Jagat. Mula pasrahno marang panguwasaning Gusti Hyang Karya Jagat. Ngono? Kabeh manungsa kuwi ora bakal langgeng urip ning alam padang. Ning mesti sesuk mangsa kala tentu wektu sing ditemtokke dening sing gawe urip mangsa kala telas tulise utawa entek urip ning alam padang. Ya mesti bakal dipundhut dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat kanthi carane dhewe-dhewe lan kodrate dhewe-dhewe. Ngono? Dadi nek upama kowe iki kodrate ora mati ning alas, arep kowe ning alas ijen, arep kowe ditubruk macan, ditubruk singa, kowe ora bakal tekaning pati. Ya ming lara paling. Nggih. Ngaten nggih, Yang. Dadi aja sok mesthekke. Engko aku mrono engko gek kaya ngono, engko aku nek mrene gek kaya ngene. Wong sing kaya ngono kuwi tegese wong sing ora percaya karo awake dhewe. Perkara bener luput, bungah susah, bejo cilaka, urip mati pasrah karo sing gawe urip. Nggih, ngaten. Wah. Kakang Durna jan rembuge mentes tenan. Iso dirungokke tenan. Nek mau jane ora kalap. Lho, kula omong apanane kok dibatin iki mung supaya mecut dateng raosipun Lesmana. Padake jatilan. Lho, tegese memotivasi semangatmu ngono lho. Nggih, Eyang Durna. Saga ya, Nger? Sagah. Estu kula sagah. Demi wahyu cakraning rat kula sagah nglampahi tapa Brata Amargina kula entuk wahyu. Kula kuat lenggah dampar negari ing Ngastina. Rama, nggih. Nek kula kelakon gaya wahyu Rama terus gerah nggih. Kaya selar dadi ratu wae to ya. Lah gunane apa? Wis gaya wahyu rekasa kok tak ngenteni pirang-pirang taun. Aja kaya ngono, sesuk wayane mangsa kala ana dhewe sing baku kowe sagu. Sagah Rama. Lahir batin. Lahir batos Rama. Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon nang ngandika duarining sun Werkudara ing yen to pancen wis aku Lesmana baliya ning kasatriyan Saruja Pinangun tata-tata lahir batin Bapa Durna ingkang bakal ngetutke laku jantramu lan tansah bakal menehi pangerten kelawan kowe babagan wong ulah tapa brata lan wong tapa sadarta wong prihatin. Nun inggih ngestaken dawuh Yang Mate kula nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih, ngatos-atos. Siwa Tirtanata ora ana. Anu Basukarna kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya nggih. Tak dongake saka negara Ngawangga muga kasembadan panjang kamu. Nun inggih ngestaken dawuh Eyang Durna. Apa? Ampun negake kaliyan kula nggih Yang. Oh, ora bakal tak tegake. Tatutke. Tak ulang carane wong tapa. Nggih ngestaken dawuh. Kula tak beto HP. Aja, mengkene wonten napa-napa kula ngabari keluarga kula pripun. Wis ta, pokoke di-silent sik. Pendeta ngerti di-silent barang. Di-silent sik aja nganti dineki swara ndak werna-werna. Nggih, Rama nyuwun pamit. Surtiting ati-ati duga-duga digawa. Lesmana Mandra umur anakku cah bagus.
Maria. Wonten dawuh nggih. Sareng kula nyumurupi lampahipun anak kula Lesmana. Malah kula melang-melang kados ninggal jabang wonten tepining balunggang. Dipun menapak menawa menika anak kula. Inggih. Ketapno sangganing Purwadya Bala Kurawa. Nyuwun pangapunten. Menapa mangke boten dados dukanipun Kakang Durna, jernyatanipun ingkang putra badhe lampah tapa. Nenggani anak kula nanging radi tebih papanipun. Lesmana tapa wonten telenging wana Krendayana, Kurawa mesanggrah wonten ing tapel wates utawi pinggiring alas Krendayana. Upami wonten menapa-menapa ingkang tumanduk dhateng anak kula. Menawi wonten bobol boroting lelakon ubayanipun boten balenjani. Nggih ngestaken dawuh. Kakang Prabu Karna Wonten timbalan. kula semangga kenanipun ngodol utawi ngetak. Iki le gejala edan ya mari, kali meriang ya mari. Wes alhamdulillah sowaneng munggi wareng kene iso komplit. Ya. Alhamdulillah kula sowan pundi Pak? Munggi. Munggi wareng. Bareng. Munggi wareng. Nggih, sowan nggih Pak Bu. Iya. Sene tekan kene adoh ya lumayan ya Pak. Ya lumayan nek saka Ngayuja ya sak jam setengah. Jam setengah. Iya. Kalau ingin dereng saged sowan Semanu sak menika den Semanu kula. Semanu. Heeh. Kuwi anu Kecamatan Semanu. Ke desa apa kecamatan nggih? Desa napa kecamatan? Desa kecamatan Desa luru-lurune. kecamatan. Ya jembare ora jamak. Jembar. Ngalang-alang ombo kae ya isih Semanu. Mau bengi Ploso ku ya isih Semanu. Aku nganti mikir jembare Pak Camat ki apa ora lempoh aku ya. Iya, gede tenan Semanune. Lek mubeng menyanjangi rakyate apa ora? Nek tok bandingke karo Pak Wakil Bupati ayo. Iya malah saya kuwi saya pekerjaannya yang luar biasa tapi muga-muga pinaringan sehat. ya Amin. Ono tabah ikhlas menyali Bapak Wakil Bupati, Ibu Bupati kepareng nyambangi ora warganing kabeh. Amin. Kuwi kata-katamu ora waton, iki ana Pak Wakil Bupati. Boten waton, kan aku mengamini tok. Ayo engko nek omong. Nek waton ndalange. Ah. Ora waton. Nek omong kuwi lho ngomong ki soalé basa Jawamu durung tertata rapi. Oh iya, oke. Basa kasar isih tok campur basa halus. Yo, lenalon. Nah. Aja muni matamu. Yo matamu ra oleh to. Matamu ra oleh, dasmu ra oleh. Ayo retine. Boten pareng. Nggih, boten pareng. Aja ndas. Dasmu ra oleh, matamu yo ra oleh. Aja ndas. Yo, dasmu ra oleh. Patak. Patakmu oleh. Patakmu kuwi kok malah. ya Nyekar Mbak Elisa. Nggih. Nekar napa? Nyekar iki ana sing nyuwun pirang-pirang mau lali janjine ya ana. ya Tembang kangen ya ana. Nggih. Sing iki sing lumantar WA mau akeh banget sing padha nyuwun. ya Kok tembang kangen? Kare ngaturke apa? Wong nggih wonten sambel kemangi, wonten lali janjine. Derek. Apa? Derek. Nderek ki mobil mogok ditarik kae nderek. Ngikut maksudnya. Nderek. Yo derek. Kane ora banget nderek. Derek. Derek. Kene iso ning ya arep kecethit ilate. ya Derek. Kayak mbek ya aku. Apa? Derek. Oh. Iya persis kowe. iya Wes gak dipangan iki anting ketemu pengen mangan iwak Pak ra iso-iso Sapa? saiki. Anting. Gak Pengen dipangan iwake. Ayo gak dipangan mumpung Mbak Elisa nembang ki kowe mangan no iwak. ya Ra iso disuwe lho, ya untumu sing salah. Oh. Wih, ra kurang ajar to kowe. Kuwi karo kancane kok nguneke untumu sing salah. Untune iki salah apa? Ora salah ya, Pak? Ora salah, meng carane le mangan le Ah, kleru. maksude Nek ngono. untune iki padha le balung. Ora ya. Kok ya untumu ya kaya ngono iki ya kaya ngene. Padha. Padha kok untumu sing salah. Sing salah cara mangane. Cara mangane. Biasane dhek kan Kudu dijual di Oh, dhek nang mangan ning kono Banyuwangi kono lah iwak to. Oh. Nek kene ra isin, gayane Isin. dicuwili ning iwake mencelat. Anggere dicuwil mencelat. Wis gak di Yo mesakake. Mesakake. Sakake. Iya. Ayo dibawani. Napa niki ne? Lah yo terserah. Lali janjine. Yo siap.
Mengko gek Mbak Tatin. Nggih. Dina Minggu kang tanti Dina Minggu kang tak anti. tinemune ngaya Cek. Nek DM ki rasa nganggo mic. Oh ya lali. Nek DM ki mike disingkirke lagi ngono kok. Ming DM kok ngrungokke masyarakat. Iya, iya. jebul mong lali janjine anane pijer semaya Pinter golek. pinter golek alasan Waduh, gendere apik ya, Pak. Tuling Apa? tuling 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 tuliling. Apa nih? Iki lho, Pak, vibration nih lho. Vibration iki apa? Getar. Vibration, getar. Basa kreatif. Nek jeneng wong ki aja tok padake HP. Hah? Jenenge Pak Geter kok diganti vibrasi. Lah iya getar kok kan ke kuwi jenenge vibration. Geter, Pak Geter. Geter. Ayo saking trampile kok. Terampil. Berarti genderane iki manut cengkok. Iya. Penggentir. Iki mbiyen yo nderekke Mas Mantos suwe. Mas Mantos. Sapa? Mas Mantos. Almarhum. Oh, almarhum. Itu salah satu Bebunten, apa? seniman luar biasa di Gunung Kidul. Dari Gunung Kidul. Pencipta campur Maestro. sari. Maestro. Apa maestro apa? Campur sari. Campur sari. Iya. Kondang ya, Pak. Kondang kowe rung lahir. Ya dorong. Tekan kene wis dorong. ngandaran dukur aku wis ora percaya Iya. Iya. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangku nganti lisir srengenge ana kene aku nunggu kowe kenalan solo SMS ra balesi yen tak telepon malah kok maneni bakal aku maafkan yen kapan kok pipimu mesti tak jiwa lali janjine tandane alesane sapa wangi sing ra gelem aku dandan kae ora teko janjane kowe ning kelakatmu sajak nyukriyani atiku sujana kowe lunga karo wanita liya
kula mboten badhe suwala. Tartemtu tansah mastuti sabda tama paduka Iwang Adi Jatimurti inggih jagat giri pratingkah. Cakraning rat kula wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa. Yaktine dina samengku ulun dangu kelawan jeneng kita. Ulun dawuh kelawan jeneng kita kaya wis purna dharma kita minangka dadi jawata. Dina samengku kita anyalira kanugrahan mapana ana ing jagat lan tintingana jiwaning satriya ingkang pantes minangka dadi kasuwargan kita. Lan kita nyalira Wahyu Cakraningrat ingkang ateges Wahyu Kanalindran sapa ingkang kawasa sarta sembodo anggayo kita yekti satriya iku ingkang bakal kuat nurunake wijining ratu Nuswa Jawa. Mula kang sangka kuwi Cakraningrat aja gumampang nggone kita nindakake dawuh ulun sabab lamun to sisip nggon kita matrapake kasuwargan sayekti bakal ngubar jagat saisine. Nanging lamun to kita titis nggon kita matrapake kasuwargan kita sarta titis nggon kita milih kelawan kasuwargan kita sayekti bakal ambabar tentreming jagat sawigung. Mula kang sangka kuwi Cakraningrat ora jeneng ulun nundung kelawan jeneng kita nanging wahyaning mangsa kala wis nekani ya dina iki uga kita kudu mapan ana ing jagat sarta nemokake salah sawijining satriya ingkang pantes dadi kasuwargan kita Cakraningrat. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana. Pukulun sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan menapa ing sampun paduka dawuhaken ingkang abdi mboten badhe nedya suwala lan kula tansah mastuti dhateng dawuh pangandika paduka mila dinten sakmangke klilanana kula nyuwun pamit netepi dhateng kewajiban ingkang sampun paduka paringaken dhateng kula nyuwun pamuji saha pangestu paduka pukulun. Mugi-mugi mboten sisip anggen kula mapan wonten ing jagating titah. Sakmangke saged dados sarana tentreming jagat sawigung. Surtiting ati-ati duga-duga digawa Cakraningrat pukulun Naroda kula nyuwun pamit. Ayo sing ati-ati ya. Aja nganti kleru lho Cakraningrat dawing Wang Pilun Jatimurti nek nganti kita kleru bakal ngobar jagat saisine. Nanging yen to titis nggon kita matrapake kasuwargan kita bakal dadi daya tentrem ning jagat raya. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Cakraningrat. Mangyat kurdo sruma pangga wagut gati nyoma wukyat ira wang Buya Pangling Permoni sowan inggih kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk. Iya ulun tampa. Durga Padararja saprapta kita inggih pukulan bekti kula katur. Ya tak tampa. Wigati apa Durga? Sowan lan tinimbalan kanthi badan wadak. Ana wigati apa Pandya Betari Durga? Tobat pukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono bilih menika. Nalika semanten kula menika merebeki papanipun wayah kula Lesmana Mandra gumarakenipun sampun lampah apa wonten telenging wana Krendayana. Aturipun Lesmana piyambakipun menika pengin gayuh wujuding Wahyu Cakraningrat. Nalika semanten kula merebeki papanipun anggenipun tapa malah kula ingkang dipun dawahi kewajiban gayuhaken Wahyu Cakraningrat. Tobat pukulun. Gandeng Lesmana sampun numbas sarana tapa brata lan prihatos wonten telenging wana Krendayana. Menapa wonten nidi balila paduka kula suwun wujuding Wahyu Cakraningrat badhe kula paringaken dhateng wayah kula Lesmana pukulun. Durga, kula wonten maring adhawuh. Yen kita njaluk wujuding Wahyu Cakraningrat dina samengko rada randhat sowan kita. Tobat sebabipun menapa?
Wayu Cakraningrat nembe wae ninggalake Kayiwangan tumedhak ning Madyapada. Lamun kita bisa mbujung Wayu Cakraningrat mangsa borong, arep kita boyong mbok paringake Lesmana, ulun ora bakal dadi palang kita Pandya Betari Durga. Patobat nyuwun pamit tambah maestu kula. Sewu lho, Dik. Panjenengan menika kok molak-malik menika dados pundi? Sekawit ketingalipun panjenengan menika ngadeg jejeg wonten ing adil lan bener. Nanging sareng wonten sowanipun Durga lak tumuli panjenengan maringi palila dhateng Durga supados bujung dhateng pun Cakraningrat menika dados pundi? Kula badhe nyuwun prisa. Kakang Narada, prawi? Kula namung badhe nyobi dhateng kekiatan lair batosipun Cakraningrat anggenipun sampun ulun utus dados kanugraning titah wonten ing jagat. Nggih. Menawi sak mangke kukuh bakuh manahipun Wayu Cakraningrat tartemtu boten badhe kagiwang dening pambujuking Betari Durga. Nanging to lamun Cakraningrat sak mangke kagiwang pambujuking Betari Durga tan wurunga jebul menika lepatipun ingkang rayi. Lepatipun dados pundi? Kula sampun lepat milih salah setunggiling jawata ingkang kula dawuhi anyalira kanugrahan. Tegesipun lair batosipun Cakraningrat menika dereng kukuh bakuh Kakang Narada. Ngaten to? Inggih. Lah lajeng monggo dipun prisani babaring lelampahan menika. Monggo dikula dherekaken Adi Manikmaya sinambi nganglang jagat Kakang Narada. Katri gumulung mangrempak ing wadya magiri rero nangkono magawiya gelar ira wang-wang oh mboten pangling kados pukulun Pandya Betari Durga. Tobat bareng kowe metu saka kayangan Suralaya ilang wujuding kadewatanmu kowe salin wujud kaya dene cahya ingkang biru maya-maya. Nanging lamun disawang ora mblereng ya apa bener kowe wujuding Wayu Cakraningrat kasinggihan mekaten pukulun. Kula piyambak ugi mboten ngraita bilih ical wujudan kadewatan kula tumuli dados wujuding cahya kados mekaten. Kersanipun menapa merpeki dhateng kula. Tobat Cakraningrat kula wonten maring adawu kraya-raya nggonku swanane kersaning Wang Pikulun Jati Maruti mau sayekti aku ditangisi putra Ngastina ya kuwi wayahku Lesmana Mandra Kumara. Wigatosipun menapa? Lesmana tapa kepengin kedunungan Wahyu Cakraningrat. Mula banjur nyuwun tulung kalawan aku supaya munggah ning Kayiwangan wigatine niatku ya bakal mboyo marang kowe tak paringake marang Lesmana Mandra Kumara. Kowe aja selak, kowe aja kumbi. Kowe tak boyong Wayu Cakraningrat manjingan Lesmana Mandra Kumara momong marang jagating putra Ngastina. Nuwun sewu. Nembe menika kula nyumurupi bilih tumedhaking kanugrahan pineksa supados momong jagatipun titah. Monggo wanter ngendikanipun Iwang Jagat Girinata bilih menawi kula menika sisip manjing angganipun titah. Monggo titah menika watak angkara budi candala teges anggen kula mapan wonten angganipun titah menika kala wau badhe ngubar jagat saisinipun. Nanging menawi titis anggen kula matrapaken awak kula dumunung wonten kasuwarganing titah ingkang lair batin netepi dhateng darmaning kasatriyan hambek sadu budi menika ateges kula badhe damel tentrem jagat saisinipun tumedhaing wahyu menika mboten dipun peksa dening menapa kemawon lan boten saged dipun tumbas mawi menapa kemawon.
kedah kula tintingi sipatipun titah piyambak-piyambak lan kedah kula tintingi lair batosipun menapa. Batobat, Papan. Malah ngecomang dleming andar-andar ngendukur kowe ngandani kowe mejang kaya pendhita mulang kaya guru keparat. Pitranjara langit ora menang karo Bedari Durga wis ta rasan dadak kowe kan gunem tanpa guna kowe manut manjing ngandheng Lesmana. Kula mboten saged. Batobat, apa buta taruda paripeksa? Nyuwun mangapunten. Menika malah mangke dados salah kedaden ing atasipun panjenengan badhe ngruda paripeksa dhateng pun Cakraningrat. Menapa Pandya Betari Durga menika saged nglangkungi dhateng panguwaosipun kanugrahan iblis lanat malah ngias karo Betari Durga. Sirmu piye tak turuti? Kula aturi ngoyak dhateng Cakraningrat menawi saged monggo kula purun momong jagadipun. Biyo-biyo ngias karo Bedari Durga ngilani karo dadaning Bedari Durga. Ora ngerti kekuwataning dewaning panggoda pangrencana tekaning lalaning naga kowe aja mlayu Cakraningrat. Ayo ngerti dikene. Bapak-bapak canda dadi apa kowe? Panjenengan menggeh mlembung kimpes Batobat piye Lesmana kula wonten dawuh iki mau jane meh bae aku kelakon mboyongke jeneng Wayu Cakraningrat. Lah pripun napa mboten kelakon? Ngerti ya Batobat. Arep taruda paripeksa wahyune selak wahyune kumbi ora gelem tak jaluk supaya mapan ana nganggamu. Malah dheweke nyumbari karo yangmu Bedari Durga yen iso ngoyak karo Wayu Cakraningrat bakal manut diboyong momong jagating Lesmana. Tumuli Wayu mabur tak oyak Batobat ora kecekel malah muja pedhot peteng ilang. Wujuding Wayu Cakraningrat mbuh menyang endi parane? Lesmana yangmu ki wis tuwa, Yen kon mlayu adoh aku wis ora kuat napasku gage oyakan aku tak ngodol lakumu waladalah. Mindo gawe Wayu kowe aja mlayu nen ndi ngomong karo aku Wayu. Nang kono. Nang tak bawa saking teh. Karo tawan iki. Ora wae le. Terakhir. Kon omahku kon medhati cingkol. Sawer lari. Kon medhati. Dewe ket sore yo. Ngono. Tetem. Delek amu. Marang amu. Cak bandar mobil kita. Paling yo kalah paling. Tuh. Terus awal. Kalah. RJ loh. Ono. Apa? Oke, Bang. Juara.
Paling penak iki becet telepon. Iya, Ci. Paling penak iki kok telepon. Kita Jawa to. Nang RC 3 dino. Golek 3 dino. 3 set. Iya, 3 golek. Nyapa? 30. Nyapa piye? Aku mulai yo. Yo.